Undangannya orang berperang kan diundang kan kayak yang keramaian ada juga dalam hal di tahu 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 Rene aku tak tuku aku. tahu Apa ndek duit? Besok sembuh. sing butuh kene apa kono Aku saya butuh tenan to aku. Iki apa ora taune? lambu argo nguruk pawonmu Iki apa ora taun mulai jen 16.000 aku. 2000 wae ya. Ya. Arep dipangan kene apa ning gaya baru Mungkin ae enten ana kono. ndang entan kene selak ngeleh aku. Oh, rupane kaya kucing ngono arep tuku 10.000. Wetenge lo nglemprit kaya entek. Pedes po asin. Ukur-ukur ae lho. Ora sakan ngomong. Ora ditekoki kliru. Pedes po ora? Sampai loro wae. Tak tambah isi tok. Ora wareg. Jos. Tahumu kok enake piye lah gawe? Bumbunya apa lho ngene iki? Nek tak tudoi kowe ya mbakul. Tambah neh lano. Kandhani kok. Ki mau lho ning kono wis entek 2 kintal punjul. Sambil mengjabur sakena di percaya omongan. Oh, lah wong tuwek njaluk dicites ngono kuwi. Kandhani kok. Cocok tenan. Gendang dintekne selar disai. Ora sabur buru. Wong tuwek iki ngene iki ra diuntu ya. Si abang bayi mangan atik kaya mentok basor ngono to. Selama aku urip ki man tahun sak enak iki yo. Jane bahane saka apa to? Ku yo heran. Bahane apa kok teko apa, Kang? Tekok meneh. Lek iso ya kowe dagang dhewe malahan. Tahu enake kaya ngene sampe jubrek lho mikir. Pal. Si abang bayi mangan atik kaya buta ireng. Tak tambahi.
ben wareg bakule. Perdagangan ini pangan dhewe ini lha kok ora bangkrut. Hah? Ora bangkrut ini pangan dhewe. Jujule cek 4.000 tak kek iki. Bakule mereka tikus telurutnya tapi yo tahunnya yo enak yo. Cangkemmu celu wepreng ber mangan apa to, Pak? Ora diketahui wong lewat mau lho. Lah nyapa lho? Lah ndi tunggale? Entek to? Alah yo gemet lah dikukur 5.000 ora ndek dhuwit ta kok. Wis tak adus engko nek lewat neh cegatan ya. Tunggu. Hoi. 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 Tuku aku. Sing tronong. Tuku aku. Alah paling kerupuke mau berharap dijolne tahu meneh. Lah ndi Pak bakule? Alah bakule terus ta ada sokone malah ngelonong ora karuan parane.